Kenanya. Diajar ya. Nah. Iya. Aku gelem diajar nang nganggo kuwi. Nganggo apa? Ah, cah cili we lah jan. Wah, butuh asupan mendang gede. Oh. Nggih. Monggo, Mbak. Dorofia, Gusti Ayu monggo. Alah, nagihe njaluk kon bawa we ngono kuwi. Ya wis ngono bawanono wis cepet. Diartekke diartek. Monggo Mbah Waluyo di terjemah. Diterjemahkan. Gegarane wong agrami. Dadi wong ngarep duwe bojo ki kudu duwe garan. Mau garane wong omah-omah ngono kok. Garan kok garan piye to? Lah ya gegarane wong agrami ki wong ngarep duwe bojo ki garane apa karep? Katresnan. Nggih. Terus niat sing apik. Lah kene nggih bener kok. Lha kuwi garane. Era dekaran ya dadi yo. Ya ora. Bukan ini klasik disik bapakmu. Oh iya. Gue ngelemes nih otot-otot. Iya. Iki mau ya wis. Seperangan ya diatur ke. Oh oh. Kabeh wis sumadyo. Alhamdulillah. Ya muga wae panjaluke kalis ing sambikala tek wiwit para wamadya lan pusana. Oh iya. Dibukani klasik sik. Sinom Parijoto warasipun pilek. Oh iya. Patete. Patete ya manut sing gendir. Mulane kuwi. Tak bukanane celuk mengko
supaya ini diteruske karo ibu-ibu waranggono sing wis bengi iki yo uga kepareng derek sowan mrene. Oh iya, Nodol aku tamo seneng nek ngrungokke suarane Bu Lia. Ha iya. Karakteristike kuwi baby voice. Wayahe kaya suarane iki cilik. Heeh. Iya. Suara cah cilik ngono amit sewu. Heeh. Ya karakter iki dhewe-dhewe. Oh iya. Heeh. Mangga Bu. Ya. Apa wakmu? Nawala. Ya, titipan. Ya. Iki wis Bu Lia ngaturake orang pupuh. Pupune sapa? Pupuh. Pupuh. Tak kira iki njaluk tiwas arep tak nyong. Kowe iki seneng arek kok. Bu Lia wis ngaturke orang pupuh. Ben diteruske karo Mbok Diku ngelebak. Terus gue benti terus ke karo tante ku ngerandu sari. Ayo. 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 Ono Bu. Iki idolane sing nyelentem ya iki. Lah iya ta? Anggere sing nuwun sewu perawakane padha karo Bu Yatirah. Wah, Pak Ipung wis njalingi. Ayo. Ayo karang yo antusiase luar biasa. Antusiase luar biasa. Selera. Mulane kuwi, pria iki punya selera. Mulane kuwi, beda karo sing nyekel bonang penerus kae. Nek kae iki penyuka pria. Monggo Bu Tarni saking Ngelebak. Iya. Selalu sing gini.
Ada bintang tamu ada setelah ini. Oh iya. Diatur ke ayo ke jenenge tarian tarian nanti gravitasi yo kae. Oh iya. Pokoke anger wis botol dekek nggon sirah ngono terus nggo mlayu-mlayu ora kecer teko kae alien saka planet Mars. Iya. Mulane kuwi ayo. Alhamdulillah. Alhamdulillah bengi iki awake dhewe sak rombongan ditimbali ana ing kene bapakmu. Ha iya. Ana ngendi ibune? Iki ana daleme Bapak Sadiyo telasan keluarga wonten ing kalau apa kok kelurahan Padukuhan Pucung RT 2 RW 13. Ya. Kalurahan Kemadang Tanjung Sari Gunung Kidul. Oh iya. Mengiki kanthi adicara ya kowe ngunduh mantu ngirasir ya apa jenenge syukuran pernikahan tasakuran pernikahan. Ora ngono. Heeh. Dene pinanganten sarimbit. Dene pinanganten sarimbit nggih menika panjenenganipun Mbak Elsa Nur Hidayah putri Bapak Sadiyo kalian Ibu Marsinah ingkang pidalem wonten ing alamat nggih menika Pucung RT 2 RW 13 Kemadang Tanjung Sari Gunung Kidul. Jawab kalian Mas Janu Mustofa putra Bapak Eko Mustardi telasan Ibu Watinem saking Laladan Siono Tengah RT 35 RW 7 Logandeng Melayan. Oh ya. Gunung Kidul, serak pakmu, wayo. Ingkang sampun kelampah ijab kabul wonten ing dinten Kamis Pahing Surya Kaping 11 Mei 2023 dene wanci tabuh 9.00 WIB.
wonten ing Pucung RT 2 RW 13 Kematang Tanjung Sari Gunung Kidul. Mau. Ya awake dhewe nderek mangayu bagya awet sampun kelampahan nggih menika. Ijab kabulipun yanipun Mas Janu Mustofa kalian Mbak Elza Nur Hidayah. Ya. Mugi-mugi dados kula warga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Pantungane ngono. Mulane kuwi. Le ijab kabul mau esok jam 09.00. Oh iya. Berarti bengi iki. Lek apa? Ayo bengi iki wayangan. Lah iya nek bengi iki wayangan. Iya, terus mantene. Mantene arek ngopo-ngopo kena. Arek ndelok wayang ya kena. Ha iya. Ning biasane yo wayangan dhewe. Mulane kuwi to. Beda ning arek. Ha iya. Ora usah cethake. Ha iya. Mulane kuwi. Oh iya. Atur matur sembah nuwun ana ngersane keluarga Bapak Sadiyo karo Ibu Marsinah sing wis kepareng nimbali kelawan awake dhewe sak rombongan ya Pakmu. Oh iya. Wah ya luar biasa tenan. Penonton semene bane lenggah kabeh. Oh, lenggah kabeh ora ana sing jumeneng. Ha iya. Sing jumeneng sing ngedram. Ha iya to. Anggo wis nyaine iki tenan. Aku nek wayah limbukan kok. Aku kok gumregah dhewe ya. Ha iya. Le nyawang semen. Ha iya to. Oh, realita kuwi. Mulane kuwi Pakmu. Awake dhewe ya mung iso njurung pamuji, muga-muga tansah pinaringan rahayu kalis ing sambikala. Nggone mbangun bebrayan, mbangun bale wisma nambut jalaning akrama. Bisa tekan besok puputing jaman, puputing yuswa. Oh ya, permanen. Heeh. Mulane kuwi. Heeh. Muga ya sing jeneng garwa kuwi sigaraning nyawa. Oh ya. Makane akeh to. Wong nek ditinggal bojone terus njur dadi ora genep ngono kae. Mergo filosofi sigarane nyawa kuwi ya. Ha iya. Ganepe. Oh ya. Mulane kuwi. Oh ya, matur sembah nuwun. Heeh. Ayo atur panuwun dumateng jaripun Bapak Haji Sutono minangka lurah Kalurahan Kematang. Iya. Alhamdulillah. Apa iki jenenge Kalurahan Kematang iki uga Kelurahan Desa Mandiri Budaya. Iya. Pancen luar biasa. Heeh. Dene wonten ing kang dapat dados kacibah dados pendamping budaya wonten ing Kalurahan Kematang mriku mboten saged sampeyan mong Ki Sulis Bronjong. Ayo, mulane neng kene etel wae. Etel wae. Mung santai wae. Ayo. Mengarek arek singsut ku balane teko. Lah iya. Ha iya. Mulane kuwi. Heeh. Laju ku ki pamatur sembah nuwun dumateng bapa. Sapa ki bapa Daldya Tejo Bintoro minangka kalian bapa Kamanah Suminto. Oh iya. Heeh. Oh. Mewah. Sedaya punggawa wonten ing Kalurahan Kematang. Mboyo matur sembah nuwun. Heeh. Sing rawuh utawa sing nimbali nalikane rikala semana saurunge hari H. Sing rawuh ning ngarep dhewe sing sowan ning gubuke awake dhewe Bapak Saripan. Iya, sing rikala semana tindakno gubuke dhewe. Iya. Heeh. Kuwi Bapak Saripan warga masyarakat Pucung kene. Wo. Iki sesuk. Wah iki, wah iki kok diweki, wah iki buku sekolah sebenarnya. Ha iya. Sesuk tak nggone. Wo iya. Yo. Aja buru-buru arep ngunggahke bintang tamu iki jam 11 wi urung ana. Wo iya. Ideale ya bintang tamu iki diunggahke jam 2. Berarti wis gara-gara kaki munggah. Wo iya. Pantale muring-muring lek waloya ae ya ora apa-apa. Sing penting aku seneng kok. Ha sing penting ya sing ngersake iki seneng, sing nimbali seneng. Heeh. Mulane kuwi. Kematang iki ya uga ya aku ya atur bekti
Pambagyoraharjo. Awake dhewe iki dayoh moro. Heeh, Ding. Kok kewalik-walik. Iya. Atur bekti, atur kula nuwun. Ana ngresane sesepuh. Ing kene, iya. Ya kuwi panjenengane eyang sekawit kalian eyang nampa. Oh iya. Ya ndedonga muga-muga tansah semulur anggone ngayomi warga ing tlatah kene. Oh iya. Mulane kuwi. Nang kene iki ya oke dalang. Oh iya. Ya ning antarane ya panjenengane Mbah Sumar. Iya, utawa Ki Gondo Waseso. Iya. Karo putrane ya panjenengane Mas Ari Sandi. Iya. Mulane kuwi. Kula nuwun ya nderek gladi wanuh Mbah Sumar kalian Mas Ari wah. Luar biasa kula menika tesehat jaran ya antara arepa ya ming sakrupa-rupane. Iya. Iki mau ya. Aku ya wis ketemu karo panjenengane Pak D Mendut Suwasono. Iya, Ki Mendut Suwasono. Uga dalang kene ya senior kene. Heeh. Awake dhewe iki ya isih junior rong ana apa-apane ya entuk di taker karo panjenengan-panjenengane kuwi. Oh iya. Mulane kuwi. Ya awake dhewe nderek gladi wanuh ngulang tepang. Heeh. Ngulir buti ngasah katiwasan he? Ah ayo dole padha dilereni anggone gegojekan tunjung bang trate tunak tunak iku ra edan lan ora ora ayo iku wis ora suwe ora ngenalke sinden iku kae sing anyar mau sing nembang mau telu wis dikenalke sing ngentekne sino mau Butia sekolah lalatan Randu Sari Watu Sigar Ngawen. Oh iya. Gunung Kidul. Gunung Kidul juga. Oh iya. Terus kiwane Butia kuwi ana jenenge Mbak Yoga Purna. Oh iya. Tengene. Oh iya. Wah, jan aku ki kidal kaya. Tengene tak arani kiwane. Oh iya. Ana Mbak Yoga ya sekolah ladan Magelang. Oh iya. Aduh, aduh mung ora cedhak. Iya. Terus tengene iki ana panjenengane wah. Iya. Iki senengane sing ngedram ya. Ha iya. Senengane sing meking. Senengane sing ning bengi ku ora mangkat wong. Sing demung donge ning sing demung diganti dobleh. Yo. Gandeng ora mangkat mula cacahane. Iki cacane dobleh bengi iki ora diunekke sik. Ah, la iya. Ha iya. Ha iya. Mulane kuwi. Wah, aku iki seneng ngrungokke cacane dobleh iki. Le nyacah saran iki kaya ngejur BR. Ini. Mulane iki. Mulane. Ha iya karang peternak. Tengene ana Mbak Niken Asia. Oh iya, seko Bendungan Semen. Oh iya. Bendung Semen kok Bendungan Semen. Kowe iki Karang Mojo harus Semen aja rut ateke siji. Ora. Terus tengene ana Mbak Saraswati Meyana. Oh iya. Seko Ndlingo Bantul. Asline Bantul sing sebelah kono, cuman pikantuk garwa saking laladan Ndlingo Bantul. Oh iya. Iki putra mantu saking panjenenganipun Ki Lurah Cerma Brata. Oh iya. Lah iya tenan ta ya? Ha iya. Amulane kuwi to Mas Nanang ki rak putrane Ki Mas Lurah Cerma Brata utawa Mbah Poniran. Ha iya mulane kuwi. Ha iya. Luar biasa nderek nyengkuyung bengi iki. Oh iya. Terus tengene kuwi ana sing teki. Wah, oh, iki sinden gendro. Ha iya. Wah, apa ora ampuh. Mangkat rene iki montoran dhewe. Wah iya. Tur iki kawentar tenan sinden siji iki. Wah iya. Ngendi wae ana? Iya. Ana Mbak Via saka Patuk. Oh iya. Iki sing jare gawan Jaipong. Udu kuwi.
utus sing kuwi si jenenge iki ki ana. Terus sing pojok ini dhewe ana Mbak Arifia. Oh iya. Sekolah ladan ngendi? Sekolah Sabto sekolah Sabto Sari mong ngendi hal? Oh Giri Soba. Oh iya. Lali aku ya waduh timen tekan Sabto Sari. Ha iya. Mulane kuwi. Mulane kuwi. Mulane kuwi. Jeruk putel. Oh iya. Digawalah. Ayo, loro-lorone digawa. Ayo mulane kuwi. Iya. Niki gandeng kayae wis cukup anggone awake dhewe matur mulo Kang Soko kuwi ayo gek dibubarke kae kawula. Kok kawula wadyabala saka Ngestina kae padha dampyak-dampak. Ayo. Ado-ado. Heeh. Dislendroke sik. Oh iya. Mulane kuwi. Ara angkatan sekolah 5. Oh iya. Kuku sing tupo ku melun. Ngeneng ganti asa ngapake. Iki ming tanggung ngepreng bawa lo ya. Ya ora mungkin to ya yaene bubar limbukan. Ha iya mulane kuwi. Ayo bawa lo ya diaturi supaya munggah panggung. Ha iya. Wah kaki kok, oh wis ditinggal pokoknya. Iya, di serampat ke. Ah, men jungkel-jungkel. Wah iya. Enggak Mas Roni.
gua aku. Kowe. Ya, ya. Ya. Kita golek ke watu lho men meneng. Ngerti wong tuwa krenggosan kok terus wae. Eh, kowe iki le terus wae iki peke ana sing nunggon. Ya aja aku do diikut sertakan aku kok dadi karepmu dhewe. Tak sawang suwake apik tenan lho, Pak Ne. Ngopo masalahe? Jogetmu lho. Aku kok. Gaya. Kaya kipas sing nyanyi lho. Endi? Ngarep panggonane ning papat. Aku gumun sing nyunggi aku mau. Kae kudune galon gedhe banget to jemesuk. Coba nek sama tak praktekke Pak Ne. Gumun ndrasku lincip kok ora iso. Ora bar ngono mau terus wis rampung terus mbok grujuk kene iki. Aja. Ha iya. Kae. Bar ayo kae. Pak Ne, ampun. Kowe wetete wetete. Kowe ora meng trimo galon sisan depot isi ulange sih dadi sumbi. Sampean kepengin kaya ngono kae. Aku wis tau ngono kae nggo ajar titis malah keru gundulku. Ora jane gampang lho Pak Ne nek iso nyungge ngono kae. Lah piye? Amet 1000 kene iki dilegok sithik. Nek ora dituncepi paku to, yo ngawar, anu ngawur. Nggih, kula nuwun Mbak Cange. Lah kula nggih kula nuwun. Nggih. Kula nuwun kalian ingkang hamengku gati. Sadiyo. Enjing. Dalu menika ngerti garwane jenenge? Sapa coba? Pak Sadiyo ngerti garwane jenenge sapa? Aku lali. Bu Sadiyo. Bu Marsina. Bu Marsi? Bu Marsina. Bu Marsina. Mantane lanang ngerti jenenge? Jenenge mau sapa ya? Janu. Wih, tak rani jalu. Ora, jan ki ngarani nung ki le nganu. Dadi bar dijap iku wis genah nek nganu wis kok. Nganu ngopo? Nganu seneng, nganu bahagia. Genah dadi bojone. Ora ngateni. Mantene putri sapa jenenge kuwi? Mbak Elsa Nur Hidayah. Mbak Elsa Nur Hidayah. Kae lenggahno kono. Jos. Jos mau awake dhewe jak foto. Ayo beda. Beda karo aku biyen ya. Iki mau manten aku sriringan mantene putri wong ambune wangi brebet. Aku mbiyen dadi manten karo aku lengane kelentik dadi gurih. Ajaman mbiyen karo saiki iki wis beda kok ya. Paesne nek saiki pamane 3 dina ra dilangi mesti sing tetep utuh ireng. Anak aku mbiyen? Aku nang nganggo silet ketel kae minan yo. Dadi kodanan iki malah ireng kabeh kae. Ya wis ra apa-apa ning manten iki jaman mbiyen iki nganggo tarub lho Mbok Cange. Oh lah jaman sakniki enggak nganggo tarub. Yo nganggo tarub nek nang ngarepane ning korining pawiwahan iki ana sing jenenge ana kambil, ana tebu, ana godhong ringin, ana pisang. Terus iki ana werdine dedi apa? Ana. Oh, lho ana cengkir. Cengkir. Dadi werdine dhewe-dhewe. Tebu kuwi tegese nek tebu kuwi anteping kalbu. Mantep le mlebu. Terus saru-saru tak lem lebu neng madian neng beberayan agen dipikir kanti tenan orang kok aja ngeres tenan apa orang kuih ngono kuih ketok e orang kuih mau tebu terus isih ana meneh apa cengkir kambil nom kuih mau lho degan. Degan kambil kuih beda kambil kuih jenenge kelopo mantenanya nek war dijab kuih bubar kuih kuduwani nyekel opo-opo Yo contone asah-asah piring trampil ora mung digegem tangane sebab ana pepatah utawa nenunen sapa sing trampil bakal gembil. Tegese nek nyambut gawe mesti bakal ayo sing dipasang kuwi mau kambil sing isih cengkir. Tegese cengkir kuwi ngencengke pikir. Apa? Cengkir kuwi yo cetho nek kambil nom.
artine lho, artine. Ya cengkir kuwi mau ngencengke pikir, dadi pikire iki wis kenceng, wis ora ono arti liyane, ngono. Terus isih ono meneh gedang. Apa nek gedang kuwi? Nek gedang ki ya kemo sing dipasang nika mau. Gedang kuwi gumreget anggone tumantang. Dadi tumanten kakung putri ora kena males-males, ngono lho. Tak arani digegar madang. Ora lah, ora mung jarwa dosa. Ora ngoten. Ngono kuwi lah, terus kae ana janur diplengkungke ning korining pawiwahan. Janur kuwi tegese jan ki wis ngarani nur ki cahya. Dadi manten sarimbit sakwise ngayai bebrayan anyar. Kuwi mesti cahyane mencorong. Dawan. Kedawan piye ta? Mula janur diplengkungke ngono dhuwur kae supaya tamune gampang lembrobos. Lah nek nang isor kene nek dayo ora dadak ngene. Awas hati-hati. Ana ker mlumpat ngono kan dadak dicekeli. Lah ya iso wae. Melindungi binatang buas iya. Karuan nak buas. Ya delok mungsuh e. Ya iki ngene. Nggih. Nggih iki wae. Mbok lak mon yo wis diaturke to. Nggih. Ya. Kok malah mesem-mesem lho Mas Dalang menika. Sajake yo gembira. Tarungoke dalang iki sumeh banget ket mau guyang-guyu. Iya lah nek merengut, mosok dalang kok arep merengut. Ya ora tegese iki wajos tenan. Aku yo tergantung jenengan. Lah iya. Iku tergantung pada sampean kok. Iki wonten apa lomba? Ya iki ana mau sing wis dititipke kalih kula nalikane teng kono apa kono? Kono kaya. Nggih. Lali wis. Rujak jeruk ingkang nyekar Bu Dr. Anda Liliawati Presiden RRI Yogyakarta dipun gambyongaken oleh Mbak Saras utawi sanese saged matur mbah nuwun saking alumni SPG Negeri Wonosari sukem kagem Ibu Dr. Anda Liliawati salam budaya lestari budayaku saking Abdi Budaya Keraton Yogyakarta janipun Pak Dwijo Sukamto wah iki sing lulusan SPG ndi? Nun, mang jare sing lulusan SPG alumni SPG. Ki nang lulusan nget. Lulusan SPG kudune mulang lah kok nyindir yo. Oh yo rampung. Nggih ngono Pak ne, awake dhewe matur rampung. Derek mangayu bagyo. Gitu, karo manten sarimbit. Derek memuji mugi-mugi anggenipun ngancik bebrayan enggal tancah tinuntun dateng mergi ingkang sae dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warohmah mboten dangu malih enggal kaparingan momongan. Oh kleru kuwi. Lho kok kleru? Pinaringan putra. Lah nek momongan mbahku nang omah wis dadi momongan. Ha iya nek dilogis ra ya ngono to. Mbahku wis angel di. Lah oke iki mesti melu ndedonga muga-muga ndang entuk momongan ngono kok ya ana sing ilang. Sampean mau entuk salaman sekolah ana mau kok dekek ngendi? Sing arep tonggo ngandem kimpul ke. Duitku 150. Heh? Tak nggo tuku rokok karo es karo mau 50. Tak nggo nyarutang 100. Wo lah pas. Ya. Rumah saku ilang. Oh ilang kok. Mau ora njenengan iki nek ya ngasto. Nggih, mau sampean mau bawa ngono ngono. Niwala. Wah. Aku kangger kliyek mesti entuk asil. Lah. Lah iya wong tangane kliyek karo ngene terus. Kuwi ana ganjele kuwi iso diwaca kuwi. Heeh, iki minta glugu lagu. Glugu kok ngelindungi jenengan iki. Lah mboten bapa menika senengane kok ya. Heeh. Diplen rot-plen rotke. Minta lagu kembang sen kembang rawe kembang rawe kali gubuk askriting asmoro menika sinten aswaje kiu-kiu kanthi pokoke semoga sukses dan terus maju niki saking persewaan tenda dan peralatan pernikahan komplit bolo pecah dan bolo utuh bolo pecah
persewaan bolo putuh. Lah nek sing pecah ya ora disewake to, sing butuh wae. Persewaan bolo pecah niku mboten. Matur nuwun menika saking Fajar Group. Terima kasih. Matur Pak Haji Saidi, piyayine lenggah. Ana. Nggih wonten ireng. Nggih kanthi cehna tresna 200.000. Tekan kene gura gek 150 kurang 50, Pak. Nggih, matur nuwun. Sembrono lho. Mboten menika namung guyon mawon. Sing 50 ki ongkos kirim. Oh, ongkir to. Ongkir. Padahal iki mau langsung lho, patas lho. Tak deleh kene. Dhewe kok ngokos kene. Tak deleh kene wae. Lah ngopo kok ora kene? Dek odadek sapa sing jupuk gejepit gedhek kene wae. Tak kira nek sambar mbledhek. Wah, ngawur wae. Nggih, Mbak Cangi. Nggih, Mbak Cangi. Nggih, ajeng pundi riyen kene, Mbak? Niki nggih enten Pak Mundutan. Napa niku? Salam budaya lestari budayaku. Salam kagem warga Ngalang Gedang Sari Gunung Kidul saking Pak Prawoto Kali Malang Jakarta Timur transfer 200 tidak minta apa-apa. Nggih, lagune napa? Mboten minta napa-napa. Oh, nggih ora jalu apa-apa. Oh, niki ene lali sing siji ora tak tulis. Napa? Wis ana ta? Arta niki nggih Mbah Waluya mawon. Wis kono Mbah, wis kono aku ora njaluk. Kuwi. Oh lah sampean sing diwaca kursi cek kene. Anjero niki lho. Piye kuwi? Nah. Dalange ngono wis iki. Ora ding. Kon bagi karo Suhin. Heeh. Soale mesake Mbah Waluya duite wis akeh. Heeh. Iye ning nae. Suhin 100, Waluya 50. Kowe sing iso maca kursi. Ning tulisane ngisor ning nek Waluya oleh nek ora ya ora apa-apa. Tergantung di pali lae Mbak. Kok dadi apa banget. Ya iya. Iki gandeng rujak jeruk iki cocoke mengko-mengko. Dadi napa nggih? Wong ge sore. Mulane ya disiki apa jenengan arep nembang apa bebas. Oh, ana aku ki nek lagu mbiyen-mbiyen moh. Lah, lagu sing anyar-anyar. Iso apa? Lagu trel. Lah ora. Nek jek lagumu jaman biyen jek kelingan to? Isih aku. Lah bener apa? Saka runteng walang tengah. Aduh, paija. Ana dalan kok lelu nyunyata sudan kok mbah. Ana prawan kok le ayu nyatas dandan kok mbah. Aduh. Suhin dhewe guyang guyu nyate dandan kok mbah. Lagu yang urung lair kok nyebut jenengku. Ora kowe. Aku kuwi tambahan. Mantene guyang guyu ae. Halo. Kok isih kersa nenggane ya? Ora ora ngopo to ngopo ngono. Eh. Ayo engko bar gara-gara. Oh. Lah kae iki engko ki bar gara-gara ki gek amblas. Nah. Ora apa. Lah ya kaya ana paling ora ya tinju. Eh. Tinju. Biasane lho Mbah, iki nuwun sewu lho iki. Nek aku biasanya sok nyepadake tak pas mayang nggon event apa pernikahan ngene iki. Nggih. Kok iki apa limbukan ngene iki temanten sarimbit isih nunggoki. Aku bar limbukan kae tak sawang ngono ora ana nggon palenggan. Aku gara-gara kae wis teko wis usuhan nduk. Wis ra gelungan ngoten to. Beda aku karo Suhin. Beda karo Suhin aku biyen iki. Tak kerak digaweke kamar nganggo apa kamar dhewe aku karo Suhin iki kamar meh dibedengi slintru semene iki to. Yuk marot aku turu kene, aku karo Suhin turu kene. Angger aku ngungak marot aku kok dodetenguk iki apa. Ora turu-turu aku ya mangkel jam 1 bengi kae. Aku uncali sarung marot aku. Yes. Kole sarung ngumpat slintru ngrukup raine marot. Eh, Waluya. Ngapa kok usul sarung? Salin sing rada resik Pak Ali. Oh marotua kok gawe kamar kok jejer karo manten anyar mongko slinturune ming semene iki ta. Lha iya. Lah rak pas nggon mata enak tetengone rak pas. Lah aku sewengi ya ming kujat. Ora kok sampean kaya kober-kobere wangsulan. Lah etekno. Salin pripun? Salin sarung resik sing resik. Ayo kok yo. Lha aku meneng wae kok malah marotu aku ki polah gedhe abi kan. Aku ngungak lho ngapa to kuwi. Oh.
Wong-wong tua-tua kok do kuderan ya ini aku. Kono dise. Ayo cas panglipur Pak nih. Heeh, yo. Gubuk asmara. Asmara. Liwat balani no. Balani pocong. Monggo. Pak mati kalian panjenengan iki mbawani monggo. 15 15. Katang rayang. Ayo gotong royong Wiraswara ben tandang karya diacak kabeh Pak Wariso, Pak Parjo, Pak Wardi. Pokoke wiyaga kabeh niku bawa mengke selarik. Sak huruf biar memperlihatkan bahwa bukan hanya nutuk gamelan tapi bawa juga bisa. Bawa nganti bawa. Bawa. Nah aku ya berapa kok. Serimpet-serimpet. Ayo Pak Wariso dicepake tabuhe. Tabuh Wiraswara. Batine sing aku arep sing arep bawa asem. Nanana nyingkar nyingkur. Suarane apik. Ning aku ora gumun. Lah ngopo? Omahe Kang Mangun diemperi. Tegese ora gumun aku dipameri. Lah iki dalang kaya dadi. Oh. Obliwitane nyingkar nyingkur. Yen ngapunten nembe resik-resik. Kok dimaem. Ngawur iki paku terus dimplok. Lah paku ki nek paku ki ya iso lembah manah. Kok iso lembah manah pripun? Lah iso turu bareng Pak. Nek ngadekene mbebayani wong ana suwi. Wong kaya reok kuda lumping mangane paku mentah. Kuwi arep debus. Debus. Monggo, Pak. Pardi. Monggo, Pak. Lingsem yen ka mutan kaget saya apik mbah aku kaget aku yo kaget iki pemain ketoprak iki lah yo lampahan kang ayo. Ayo kuwi pemain ketoprak, Mbah. Meninggal. Dhisik tau didapuk dadi Prabu Kulana Sewandana jaman. Patihe Patih Bujangganong kuwi ngatur aku sembah bekti kula kunjung karo ngempet guyu. Terane weruh katoke suwek menelat. Abang iki wis tau dak iki wis tau dadi Patih. Pak Wariso ki dadi Tumenggung. Terus iki. Lah ya Pak Pardi ki dadi Patih. Tumenggung. Ayo maju kene. Kowe ora perlu wedu. Tapi saking semangate. Anu ora perlu wedi dadi kwalik. Kwalik. Perlu wedu. Ya no Pak Parjo. Iya. Kowe lungo ning sandinge Mas Pinto dadi kaya kembar. Padha. Padha. Iya. Pak Parjo. Ayo. Tulus ngopo? Menghela nafas. Ora percuma. Trio prio. Jos suarane ora ana sing karepe. Trio wok-wok. Pek-pek niku rek cilik. Nek gedhe ya wok-wok. Monggo saking panjenengan, monggo Bu Suhil. Monggo ajeng direncangi. Ajeng direncangi. Monggo sinten maranggon napa? Iya. Sik ndi? Ayo suka sing kene dhewe. Sik kene. Ayo. Ben monggo nek wayah sragenan menono sing sen. Kene-kene nduk ayu kene. Heeh. Awas keseribuan. Jingklike kaya ngono ta, Pakne. Lah iya. Sampeyan wingi ninggo kok ora demes sing ngopo?
Lah wong lanang kok kon timpuh lah ya ngerkoso kan yang sing nyongkok. Ayo. Lah kok ana sing nyongkok? Tungkakku ki lho ngene iki mana? Oh, kuwi rada dawa ya anu amit. Sinden bojoku ki lho. Lho ngene iki. Aku lho. Sinden ngadeki dingklike butuh nang kene. Lah aku ngopo? Lah aku lungguh ngadekno dingklike endi ta dingklikku mau. Bareng mlaku nang klontrengku lah iki. Dingklik kok dilem. Ayo nah. Timpa. Mula nek kanggo dingklik ki malang aja. Ora carane piye, Mbok? Aku dicontoni. Ayo. Napa? Cantane lenggah piye? Lah sinden ki anggere timpuh ngene iki lho. Nah, ngene iki. Kok metongkrong kaya ngono? Lah ning sing repot lho ning anu ki. Ya ya. Ah, langgam. Lewat aku kelingan. I'm
pengen terusan tak apa nih siji loro ben suwe ngono lho ben suwe kose merebus apa kisah apa kisah apa iki apa to kebakaran malah koyo Gatot Kaca ayo iki ku efek Gatot Kaca ya yo si ro lu sampun dipun pinangkani setunggal pamundutan tegese teseh utang lho sampean Pak nih iki ana pamundutan lumantar Sasmita Mbok Cange nggih ayo saking sinten saking Jawa to saking Jawa to Ngarcapada yo salu mundutipun Brahmen ning kula wangsulan mengki nggih mengki nek enten wektu nek mengki nek mboten nggih mengki nek tekan napa usuk nek wayangan malih mawon wah nggih to yo Bacan gubuk asmoro gayeng pak mungkin. Ya iya. Sekarang sing jai pengi beto karo malam-malam sebelum. Maksudnya skill dan semangatnya ini beto karo. Ampun beto. Kalian kembang rawe karo wajah. Kembang rawe kering pentingkan. Mengke. Baca. Iki wonten pesan WA sing mlebu teng WA kulo. Saking Ki Ganesh Sutono Hadi Sugito putrane. Swargi Ki Sutono. Mas Ganesh napa niki nyuwun ben di apa tembangke jenang gula. Oh ya, pinangkane mau. Iya. Heeh, iki yo ben dipinangkane karo Warangono. Warangono. Nggih, nderek, monggo. Mbak Yu Semen. Iya. Ben disepati karo kanca-kanca. Mbak Niken. Mbak Niken. Iya. Niken-niken. Iki jan sakti tenan iki kene. Wala sakti. Awak tenge dicoblos sing anggo peniti meneng bae. Eh kuwi dobus kuwi mau. Ayo ayo nak ya. Seperti Mas. Wah ya sekarang sing ngatek kuwi sing nyepoti nganggo drum semangat. Wah. Wah. Terus ngleling. Wis ngleling nek sangune kandel. Ngleling iki dikrujuk ora medhun-medhun iki ngleling. Ora mesti ngleling iki tekne duwe sirah. Ah, ya ora mesti ya. Ah iya no. Kene kuwi kae duwe sirah ora ngleling. Selamat malam Mbak Niken. Selamat malam. Nah, gimana kabar? Alhamdulillah sehat. Alhamdulillah. Tadi kesini numpak apa? Numpak biasa. Apa biasa? Biasanya apa? Tumpaannya masih itu. Oh iya. Oh yang itu ya? Iya. Oh iya. Bahasa Indonesia. Apa ya nih? Iya, yang ono no. Yang ini nih. Yang ono yang ini. Heeh. Yo, ana jenang gula Mbak Niken. Di bawani. Oh ya. Bawani ben klompet. Ya, mangga. Mangga niki kula antasi. Napa, Mbah? Ngendagel nek kene-kene. Iya lho. Darane bal-balan pokoknya. Tekarane mangerami. Yo diartekke diartekke. Monggo Mbah Waluyo di terjemah. Diterjemahkan. Gegarane wong agrami. Tapi wong arep duwe bojo ki kudu duwe garan. Mau garane wong omah-omah ngono kok. Garan kok garan ki to. Lah ya gegarane wong agrami ki wong arep duwe bojo ki garane apa karep? Katresnan. Nggih. Terus niat sing apik. Lah kene nggih bener kok. Lha kuwi garane.
nek rantai garan ya ora dadi ya. Nek ora. Wah iya kaya. Kaya mbak niki kan kuwi contone. Iya. Janek kowe aku banget nok. Lah pripun? Oh karo pakdhemu wis ora bondo, ora rupa. Mung ati pawitane. Ora. Lah, mung peksi. Arepa bagus nek kan dipeksi arep. Peksi ki manuk, Mbah? Udu wedhus. Ana peksi kok wedhus. Cetok dulu. Sepiro, Mbah? Eh ya ora mesti. Kok ora mesti iki lho, malih-malih ngono. Lah ya delok ado cedake nek sing ado ya larang, nek cedak ya murah. Ora ngono ding wingi delok-delok pakane ngono. Oh iya. Ya pakane ya sing berkualitas ngono kuwi sing rega 350 kae lho. Anggere kroto ya bangah. Eh tau ditukoke sing rega 350 kae jare malah mutah-mutah. Udah. Kae wis sayuk. Ayo nduk ora usah ngurusi sing. Amung hati pawi. Manuk kuwi mau lho. Kimpul ingat. Kimpul ingat nganti bingung sing nyawang. Dunia sementara. Sekopok nganti pucuk. Arsing itu ya kiyo. Dasar janji serono. Lupa pisan kena pisan percaya ora sak sampean Pak nih jenenge luput pisan kena pisan kipur tak kira nek luput pesan kayak kena pindru kan kok kena pisan bati ku seneng. Yen gampang no. Luwe gampang. Aku mesake karo kimpul jane iki. Aku mau ki neng pas madang neng ngono ki lho Mbah. Ana lawuh iki ana iwak sapi, sambal goreng, terus bakmi, ana urang barang, udang laut kuwi. Roh aku roh kuwi kok aku dadi tersinggung eling omongane Mas Sulis kae. Ah iwak iki otak udang ya tangno. Mbok kuwi arep muneke kowe iki goblok ngono lho mangki. Lah kayak mau makanan kayak semua jadi kesenangannya Mbah Waluyo. Sampean saya kok senengnya apa kayak Mbah Waluyo? Enggak senengnya ya guru jangan nih lombok iwak mie kerupuk. Kau senengnya kafe orang guru kok kafe itu? Semangko lah yang diolah kafe orang seneng kafe kau ya piye? Kamu tikarnya terus apa apa tipe? Aku tahu kewirangan. Nang apa Mbah? Yo nengunin wong ini kita tasku tak seleng ngandeng tukang son. Eleh iki kok isine ana lemper loro kowe ya. Nggih Pak Dhe. Lho ambu areng arep mulih kuwi tak junjung kuwi abot banget. Dibuaki lemper karo gedang, aku lewat ngarepe sing kuwi iki pedhot tas. Kae uta. Rite iki mbuka dadi lemper kuwi guruju. Gak isin ta. Kurang ajar tukang son. Sapa sing isine? Lah sing ngakon jenengan lho. Sok meneh sok saru ngono kuwi lho sing ana nek sok remesik muro-muro lah wong tak kon menehi loro lah kok 50 kuwi luwe lah pedhot tasmu sak sampean seneng ora nek oke lah ya dong nek slamet ngono tekan omah kok gandreng utah ya kayak wirang aku jenengan isin Mbah
ora. Ayo, yen. Yen angel. Angel kang. Angel kang. Pan kenoti numbas arato iki mau nembok neng bawa ngene iki ular-ular kanggo temanten. Jadi anu Mas Janu wis dijabke iki yo sing do rukun. Aku mbiyen dek dijabke karo Pak Naim yo wis diomongi. Wah yo piye Pak Naim wis tak ijabke wis dibujo. Mbokne wong ayu, putih, kowe rasa batin. Omah ono nggih. Tenan ning prapatan wong bujeng wong ayu kae. Omah ono. Heh. Bareng tekan omah nili kok apik kae mau ya. Orang mensyukuri yang ada iki lho juga. Lah ning wonge ya wis bablas gak aku ya balane ngomah kok padha wae. Ya ora kena ngono kuwi. Ora kena, mulane ya lunga. Kudu setya bekti karo. Ayo sekarang joget aku 3 taun lho rajin. Krungu ngene. Krungu disel joget ta. Ya Mbak Niken. Ya. Aku biar wis tau dadi wadah lengo. Oh, wadah lengo. Dirigen. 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 Ayo, ayo dilanjut.
Apa kowe iki ngapa to? Kok sing metu ganti bojo. Ganti busana. Ayo bapak mau ki tudinge cethil kaya tadi. Aku anake iki ya sepatute ngenteni. Sing metu ganti LBK. LBK ya apa? Limbuk. Karo CGK. Apa sih? Sange. Oh iya. Ayo Pak Niken. Niken pun dipinang kane. Pinter. Sing jaipo ngater-ater iki tak ku tantang tak. Ayo. Diomongi kuwi mau ya. Semangat tenan. Bengi iki sing jenenge pengendang jaipo Mas Raden Kimpul Pak. Kok ya jan ora ndek saya ya Pak ne. Saya semangat anu semangat. Semangat. Lah nggih duri. Nggih. Niki wae pun sendikani pamitan. Nggih. Niki adi sendikane sing ndi? Iki ana gubuk ya apa gubuk apa kembang rawe. Iya. Wis ana pamundutan Brahman adi sendikane apa ora monggo mbekane medalipun. Lah iki Brahman kere dhewe wae monggo iki ngono jam 12 sate wae to lho. Lah nggih. Jeneng lendi. Sugeng dalu Mas Da, kula nyuwun lali janjine gending menika kula aturaken dumateng Rahmarno Sugito Manis Renggo Klaten saking Sulistyo Serang Banten. Wah ya. Transferi 150. Wah ya. Niku lali janjine. Wah. Jeng milih pundi nek kula kula. Mbah. Niki sampeyan arep milih ndi? Heeh, nek kula nyasi pilihan antarane Mbak Saras karo Sinden Genro. Kok jote nyebut kok Sinden Genro? Oh, lha iki rono-rono dhewe lho iki. Wong arep begal kudu dibegal karo kowe. Berarti kendel banget. Anu piyayi loro ya ngadeg kabeh. Oh iya. Mbak Saras karo Mbak Yoga. Nah, kok Mbak Yoga? Mbak Fia. Nggih. Yo. Jarek sindene gento Pak ne. Oh, iya. Wi berarti nek digone nang luar negeri gelem kuwi. Nang endi nang Ukraina? Oh. Ukraina. Jare kepiye nak? Iki jarene nek sebutane sendan gento kowe iki arep dikirim nang luar negeri nyang Mbah Walu yo. Ning kon nyindeni wong perang gelem ora. Wah, wajo. Lah ngopo? Golek sinden ki sing wis tahan peluru. Lah kuwi. Eh, ping peluru pistol semene-mene ora apa-apa lagi sinden sing wis tahan peluru pistol semene mu peluru semene-mene ora. Ayo kuwi. Lah niki nggih tahan lho Mbah peluru semene. Lah nek ngono ya rono sesuk karep. Men ngopo? Ngopo ning kono ki Mbah, Mbah? Gua ada perang lho kowe iki. Dadake tuh perang nang omah iso kok ya. Ayo. Iya. Iki ana Mbah. Lambuh. Iki Mbak Saras pikantuk salam saka Mas Sumardi Ndlingo karo Mas Roni uga pikantuk salam matur sembah nuwun. Lah iki ora entuk salam. Aku entuk salam ora. Ayo sisan monggo. Saka sapa? Mas Sumardi Ndlingo. Njih, njih Ndara. Nggih, Mas Sumardi. Sebagai aku kok kowe ya meri nyapa. Lah aku ya melu entuk ngono kok mau kae. Setel. Nggo legani kowe. Ora sah cokot-cokotan kok iki sebokok diparu wong loro. Iki ya arep apa? Kula mengucapkan mewakili kanca-kanca mengucapkan selamat ulang tahun untuk
PWKS Jabodetabek yang kelima ditambah sansaya Kuncoro Ngrembaka. Derek Mangayu Bagyo, Boya. Mulane kuwi. Rananggap wayang. Hah? Rananggap wayang. Oh ya ora. Ayo sesuk gampang. Sok neng Jakarta, ya. Napa niki? Lali janjine. Amen di pinangkane berdua. Ayo dipake pomone. Wong urung jam 12. Iya. Nggih. Monggo, Mbak. Dorofia, Gusti Ayu monggo. Alah, nagi njaluk kon bawa wae ngono kuwi. Ya wis ngono bawanono wis cepet. Mah aku. Monggo Gusti Ayu bawa Gusti Ayu, kula aturi bawa. Akhir masa kuwi wis galak jebulane sing kuwi. Wah. Lah kuwi ki nek senengane nek kon bawa njur ngono kuwi, nek ora kon bawa wae sak penake tuku kebab dhewe. Wingi wae tak pesenke. Kaya sita ora trima ya wis. Aku wong serba salah. Terus ya. Keneng ya. Piye? Ajar ya. Heh? Piye? Aku gelem diajar ning nganggo kuwi. Nganggo apa? Cili we lah jan. Wah, butuh asupan mendang gede. Oh. Repot iki jan. Aku nang omah meng dipakani sambel wis kek men kek gelis gedhe mangan sambel sing akeh. Sesuk timbuhi ndok, Pak. Wis gowo aku. Iya. Dibawani lali janjine. Ya. Mas. Dina minggu. Mas ngapa? Mengerian Mas Moko nembe nyingke. Nggih, tolong Mas Moko. Sepinten Mas Moko? Gusti Allah. Pokoke apa le kendel gagah. Wo, bareng anu kowe. Galundeng. Tina Minggu kang tak henti oke arepa suara nenek apa ngendikan kasar kan nenek nyuwara nembang apik. Ya, kan wektune dhewe-dhewe wayahe dhewe-dhewe. Ha nggih, Tur. Ngono lho. Iki jenenge iki profesional. Wah. Kuwi. Wah. Tandane mlana iki ki profesional ngene iki kuduan. Aku ora ya ngono. Sesuk men ditanggap neng ngono. Yo melu ndonga ngono lho. Lah ya diamini muga no ngrungokke cah loro e kaya wong bakul ning pasar ya Pak ne. Eh iki nyang-nyangan iki yo. Eh sik kae ora usah ngurusi gak wae diboncengan wong loro ngene. Ora tekan-tekan ta iki. Men karang mandek di standarke iki. Ane rasane bokongku ra penak lho Pak ne. Iki apa ta sing sendal-sendul iki. Rasane sendal-sendul. Ora tekan-tekan. Iya. Tinamune layang wara anan nepi jarsa moyo wah iya ya pol pengen sik lagi kelegan
Iya iya po. Iya iya. Lah kok nek kimpul wayuh iki. Kelegan ngopo to Mbak Jani iki? Embuh takono kimpul. Salah seguru. PN dhewe. Ora mungkin. Kono kok kon cemburu. Omah enek jare. Ayo Mbak. Bodyguard. Bodyguard. Algojo. Algojo ki tukang ngepruwi uang e. Sok kaya ngene kok tukang ngepruwi uang. Ayo ngepruk kuwi mau. Gawean wong apa? Lek serem kene ora ana sing gelem ro aku, Ndan. Lah ngopo? Ya ora algojo lah. Terus apa? Ya apa-apa is selir. Selir. Lera payu ki dobrel. Pintar kelik. Ayo. Alasan. Golek sebrekan. Ayo ora diskusi sik. Aku wis ora percaya. Jaipong, wah. Biar teriki lo. Wangi. Saking semangat deh. Wah. Semangat loh. Beripun pak. Oke. Ana sing moto aku sing mburi ya. PD. Go nyamer. PD. Oh tenan lo abok. Senengan lo lah. Kono rasa. Yo. Go. Jangan niko ini.
Piye, enak urung? Hah? Enak urung. Kok penak urung? Iramane iki lho. Oh, dia saya ngerungake kuwi lho kepenak ora. Lho kok sing mireng medang. Pripun, Pak? Nah. Wis ora kebanteren ta kowe iki yo seta wing. Hooh, Ji, iki rada ngono Ji, kuping iki wah ya Allah. Delok kuping ana meneh. Oh, ana pedete. Kuwi keselipen blantar. Hmm? Ono blantare. Ono blantare. Ngawur blantar. Lah. Oma, pendopo. Oma sak isine ya gelem. Oh iya, weh, isine aku ya, Mae. Enggak. Oh iya, weh. Aja aku nek aja omahku. Oh iya. Sapa sih? Bacotke ora iki. Bacotke apa ora to pedot. Manggung wis arep rampung. Jan-jan iku. Mbah, halo yo. Halo, masihkah hidup? Ayo, mbakmu medun wis tekan gone. Ayo. Wis tekan. Mambu yeah. Bensin ra pakne? Mambu. Oh, bonsengan kok. Ya aku neng burimu ki, ora mambu bensin. Maju mriko sampean sing maju dhisik. Oh, iya iya. Standar. Hati-hati le medun. Iki motor lanang soalnya. Makane mbok suhin sik neng ngarep ya nek motor le nang kene. Apa ngrem dadak ngono kae ana sing kepletet. Ha iya ngono kuwi. Kan bojoku iki numpak sepeda motor pinter kok. Walah, biyen dek urung iso numpak sepeda motor tak boncengke dadak gandulan wit manding. Aduh buruk boncengane. Aku wis metreng-reng gandulan bareng aku mangkati wonge ora numpang malah gondol gandulan. Slendro Mas. Iya. Iki ngaten iki gandeng nek minangkane fragmen wis ora nyandak wektune. Nggih. Mengko nek goro-goro nek njenengan dicop. Isik ning kene aku. Oh, nesek. Kowe ngantos senjang kok. Wong sate niki tindak kursi iki ra cetek bawa luyo. Engko iki mulai sedelo. Oh iya. Terus kerene neng sesuk jam 09.00. Ah, nggih niki ngaten Mbak Waluyo, kula tak neruske lakon riyen iki bandeng. Yo standar wektu niki limbuhan tekan jam 12. Nggih. Sampeyan lokasi. Lokasi wis setengah 11 to dadi iki wis sak jam setengah. Dadi niki empuk, empun. Matur riyen kalian ing gagah mengko. Nggih, wonten kersanipun Bapak Ibu sing sikile gubak ora lem lebu. Sing apik to. Pokokipun ndedonga mawon Pak Santiyo kalian temanten kekalih mugi-mugi anggenipun rameku gati purwa madya tumekeng wasana kali sing sami kala sepiru pitu jumbo ingkang kinayuh sembodo ingkang den sedya rayu kang kaestu pasuk ingkang. Mugi-mugi sak pengker kula kalian Mbah Waluyo keluarga tansah pinaringan rahayu widya. Kali sing sami kula nggih. Nah iki. Pokoke pun wonten paribasan yu juminten mlumpat cendhela nggawa kopat isine sego. Nggih. Cekap semanten atur kula menawi lepat kula nyuwun pangapura. Nggih mawon. Ora macopat. Ora nggih. Mboten macopat mun ndak kesuwen. Nggih. Monggo kula aturi ing lajengke lampahan kula. Matur sembahun. Nutuke lelampahan kula. Nggih. Kula nggih tak maem arem-arem sak iris tak lerem sak utawis. Siap. Iya. Ah.
telat leh ku nyetop. Alhamdulillah. Matur sembah nuwun. Dene di uleme kae mau. Dalu punika engkang amengku gati jadipun Bapak Sadya Delasan Ibu Marsinah. Ndhaupaken putra. Nggih menika sesilih Mbak Elza Nur Hidayah kalian daripun Kang Mas Janu Mustofa. Alhamdulillah. Nderek mangayu bagio. Mugi-mugi anggenipun bangun bebrayan manjing jroning palakrama tansah dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Awit sedaya menika tiyang dititah-dititahke kalih Gusti Allah menika wis diciptakan berpasang-pasangan dari golongan mereka. Nggih menika sing dimaksud golongan manusia. Dadi ora ana jamak lumrahe menungsa kok rabine karo kewan ora ana. Wis diciptakan berpasang-pasangan saka jenise mereka. Jenise ora kok lanang wedok, tapi jenis menika menungsa. Alhamdulillah. Sapa sing muni los kae mau arep? Kok opo kae pecinta ayam po ya? Los. Nah, ya mulane wis apa-apa dimbat. Kenal pot barang kok dimbat. Matur sembah nuwun. Dalu punika ndhaupaken ingkang putra kalih. Wis tak maturke mau nimbali Petruk sak rombongan. Matur sembah nuwun. Pokoke doa terbaik buat temanten Sarimbit. Sing enjing niki dereng ketinggal medal wo sare. Iya udah karo nek yae niki wis kepira ngono. Nah iya. Wis beberapa kali ning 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 nong nong nong. Nong nong ning nong nong ning nong ning nong. Tun jong dung dung. Aja ta. Matur nuwun. Ora tunggu. Matur nuwun. Nunggu tok ora nyawer padha wae. Ora gableng. Mboten namung gugujikan nggih mawon. Kina tengko teng tansah bisa lelati. Ayo padha le dayah ya awake dhewe ya kula nuwun. Ya. Kula nuwun ana ing tlatah Pucung. Ya Kemadang Gunung Kidul DIY. Wah ya. Oh ya. Bengi ke
acarane ya ki tasakuran pernikahan. Oh ya. Alhamdulillah. Yo melu mangaju bagyo kok le. Ah iya. Mulane kuwi awake dhewe mau wis kesel. Pepelayon turut negara Ngamarta. Ah iya. Ah iki giliran awake dhewe melemaskan otot. Oh ya. Dinggo sing klasik-klasik. Aja sing nyolot-nyolot, aja sing sigra-sigra. Oh ya. Dilemeske. Oh ya. Tinggo kaya rujak jeruk ngono-ngono kuwi. Ya iya. Kuwi rak melemaskan otot. Ba iya. Ning ana tertentu sing kaku dadian guru-guru. Nonton gambyong. Ha iya. Yo om kepiye kowe kok wis lak ora betapa piye. Eh mulane kuwi. Ki mau ana pamundutan apa nawala ketumpuk ya. Salam budaya lestari budayaku saking Pak Aranto Kentik Gamping Sleman nyuwun caping gunung pun nggih donge mau bagiane pas Mbah Waloyono dadi iso julajuli. Ha iya saiki engko ana sing kon julajuli. Ha iya mulane kuwi rujak jeruk mau urung dipinangkani. Heeh, oh, dipinangkani saiki. Oh iya. Menyura. Oh iya. Sapa sing kon minangkani le? Mungkin mau miturut dawuh. Supados Ibu Dokter Andra Lili Sendral. Lili apa? Lili Awati kok ngecemu. Ora ya meng guyan. Kepleset aku tu. Oh iya. Bu Liliawati. Oh iya. Diasto mekipun. Oh iya. Menrone di Cepeng Bu sing siset menora melayu-melayu. Oh iya. Pripun di pun apal napa ketambi ka. Ayo mestine apal kok ya. Nggih mugi-mugi apal. Wolang. Mugi-mugi tekan swantene. Oh, duge-duge wong ngantuk ning. Oh, ngebis kok. Ya, monggo Bu Lia di bebani. Ade termasuk idaman sing ngedram, Bu ya. Idamane okeh sing ngedram iki wis haluane okeh, Bu ya. Ora dugi ta semantene bau. Kabulorna Kabulot Ratsi Ratsi Pan kita dijo mukite tinya sampi ro wah ikinatar Neng
metungi wong merem. Ora. Ora suwe bapak neto lewos. Monggo Mbak Saras. Gambyonge. Hei pamurutane. Nuwun kok matur nuwun. Oh enggak. Iya. Oke. Rujak tu anu rujak jeruk wis pirangane. Ayo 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 ayo. Rujak jeruk reng. Ayo. Rujak tuku jeruk. Mana lho maksude iki? Ayo. Ora apa-apa. Wis ana beberapa pamundutan sing urung dipinangkani. Heeh, mau kaya kembang rawe. Wah ya. Mang rawe rong pinangkane. Wah ya. Lah ya mulane kuwi. Terus ana caping gunung. Wah ya nek caping gunung sesuk nek wae. Iku tanggal anu iso. Heeh. Mulane iki dienggo sumene. Wah ya. Ya ngrembug apa to apa to apa. Wah ya. Kembang rawe mau ya. Gandeng request iki loro, apa gubuk asma kembang rawe dadi
ora ketang siji wis dipinangane alhamdulillah iso gawe rena mulane kuwi. Lah ya tole. Lah. Gandeng ya awake dhewe iki rene iki ditimbali supaya caos panglipur kanggo ngurusane para warga masyarakat nggo ya. Lah ya to. Ora ya ngono. Heeh. Karo nggo ngulur wektu. Oh iya. Ki kesoran jane lehku miwiti gara-gara aku dune. Kudune jam 4 ento. Gak bubare jam 5:30 meneh. Ngundang laler do tangi. Ayo nganti do kruyuki laler. Oh, apa nasib sinden? Ayo. Wis do stopo abah. Ya jejer-jejer kaya reca gupala. Mulane kuwi. Sedekku ya. Aku tak apa mendengarkan apa ular kambang. Ya. Saka penyane butu ya boya iki ora wani molak-malik jenenge boya. Lah ngopo nek diwalik ngono tak grubyuk boya piye tante? Aduh simbok apa tante to tante lo masih muda kok simbok tenan wis simbah-simbah. Jineman ular kambangnya mau silindro apa pelok tante? Mana tintingan? Oh iya, tergantung lawan. Silindro, silindro mau. Oh iya silindro. Silindro. Biar ngelondri ane. Iya. Tindingan tindingan bakso. So bakso. Ah. Ngono kuwi. Iya. Moga bu. Tia. Jarwo muda muda nesa nana prabu Yeah.
ngenteni Semar rene. Ayo. Ayo Semar kok rene. Aki ora rena wapi kire. Wah ya Ding. Ngakon aku we nang Amarta. Nang Amarta we ngakon aku. Wah iya. Mosok Semar kon mrene. Ayo. Ayo budal Amarta. Ayo. Ayo. Ayo budal sak laku-laku. Oh iya. Alon-alon. Ya. Iringane sing santui-santai wae. Oh ya. Yoga, ego yoga. Krune sing streaming arep do bubuk-bubuk sik. Aja ngongso nyambut gawe iki, aja diuyak terlalu banget. Oh ya. Mulane kuwi to. Ayo sowan Bapak. Ayo. Bapak wis ngenteni wae Ndara Antasena. Wis ngenteni. Kira truk. Ah, wis mbok. Sabar toh kowe. Ayo. Wah, jan aku ngenteni nang kene ngrungokke son apike ora seben. Ape? Susu nanggap. Yo. Wes yo. Ayo. Dhisik ae. Dhisik ae. Aku dhisik. Ayo kowe iki sing aku wedi singane bapak. Ah, singane piye ra? Angin amit mitet milen.